Gong gelombang, gelombang jemit kau ngerata awam dan ini gue praktek. Teguh, Yuwono selamat, selamat sekolah kerjaan Gusti. Wee, Pinocchio. Teguh, Yuwono selamat, selamat sekolah kerjaan yang Teguh, Yuwono selamat. Selamat seko kersaning Teguh Yuwono. Sapa ora iku ora. Teguh Yuwono. Oh. Ana satru ngaglah. Sopo iki? Takon karo aku satru ngrandu Gumbolo, Bambang Antasena, Bambang Antasena. Ya dasarku mrono nyoto. Sing beri sopo Bambang Petro kantong bolong Bambang Petro kantong bolong sing beri dia sopo kan muni Bambang jantunan wis raono lho gue ngajar lho hei Bambang wis raono aku Bambang Bagong ora kok dong aku Bambang kabeng yo men serasi yo yo penjelasnya aku Bambang untuk sini aku yang aku Bambang Petro ini aku Bambang Bagong itu ah guys ini lagi tuh kayak Bambang Prastiwi ya. Wes ora iso diampet tenan dol. Yo arep perang kok ngrembug sapa-sapa iki. Men aku kuwi bebas kok nyambut gawe. Oh iya wis. Kuwi Wadyabala Dandang Manguri dasar Pranyata. Semar bakal lak boyong marang Dandang Manguri. Ayo boyongan Semar. Langkaono kuandane Antasena. Lho. Kowe dadi pepalange wong-wong Dandang Manguri. Apa abamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singalena prapteng lalis. Oh!
wong karang kadempel dibeteng karo anak-anak Pandhawa. Kowe wong dandang mangur ya, dasar para nyoto satru sisik Antarja. Kowe sapa? Aku Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Arep apa? Boyong Semar Badranaya. Ayo, sirnakno Antarja, mati dening aku. Cerdas perang rasa datar pukulan pula tak canda tak gombel sekning jurun bumi mutar mesti wangnya ini gilo wang topping ini gilo udah kaya adine dadak udut yudus yudus usel-usel ke awak iya betul nge mereka maju meleh lho kok malah dawuh aku lho pasang karo sampeyan adikku garut kocok durung memanggang karyo wah dari aiman malah ngaso neng antariksa lera tak celuk tuman baik eh kakang nero adina wes nyambut gawe sampeyan teng budi Bolo menungso dandang mangure podo nungsang kuyang numbuk bentus. Oh lah kok podo kalah piye kae. Weh podo kalah piye kae. Oh lah kok podo kalah piye kae. Para perjino manjim setan mriprayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono karang kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo alon-alon. Kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun karang kadempel. Nggih. Nek ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu, sing nami Wadyabala dandang mangure niku mboten mung wujud menungso thok. C
sing jeneng Wadyabala Dandang Manguril niku mboten wujud menungso tok. Ana demek, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Yo. Bener kandhane Petruk Dimas. Yo, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lahir tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala Dandang Mangure iki dumati saka pirang-pirang. Perjineman ya ana, jin ya ana, berkasaan ya ana, setan ya ana. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho, Kang. Tan samar pamoring sukmo sunukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kabu. Datan prayitna nata pringgondani Prabu Anom Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila kanthi ngalabrit bergatak pasuryane nalika semanten datan Taliwara Anyandak Kelurahan Petruk Linarak Wani kaget lisang antasena wau. Wis omong to Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandhak gulune ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok sik kok Petruk kok mati. Ben aku Petruk iki ndek utang aku ora tau nyaur. Men tekan Ndara Garukaca aja. Kae ya Kakang. Nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Ha terus piye-piye? Manut aku. Doyak Kong, doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko Kong. Mati jeneng aku wae. Cah iki Kang Slupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Amo Slamrata Jamrata. Imbang yen bocah-bocah. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja nglakon dosa mungsuh aku lekane. Kae macak pancat pundakmu jebul siramu. Aduh Kang Reng modar aku ora dadi colke ampun kaya ngaten iki dara sampean kakek nopo terus aku ora ngerti apa-apa ora ngerti apa-apa kok cetha lagi cengok cek gulune ditekak dilarak kalau mensinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho, rasa dadak. Iki Kakang Garukaca mau diang slupi. Lho, sing slupi sapa? Balane Betari Durga. Oh, ha niki pun sadar tereng. Wis. Bagong mau ya hooh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan, mripate abab. Ha iki mati tereng. Tajar dasmu lho. Kuwi ngapa? Jare Kang Slupan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jare nek Kang Slupan kok jarene. Wis mari kok ya Kang. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slupan.
iki mbebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir Demit. Nek nganti engko Demit ora do diusir, karang kademer ra tentrem. Saniki, oh. Nek ana Demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Yo Gong, yo, yo. Ini yang melayu banter banget ya. Aku yang nyurung suka buri kok banter banget, banter banget. Ada orang tua tengok lincak nanti gegeblak. Nyon ngapura pak. Piye Petruk Doronto sino bisa nyingkir ke wadiobolo dandang manguri sing wujud menungso sing waune katah sangat musuh terus sino diajar kabeh. Wah bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning wadya bala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slupan, Bagong ya Kang Slupan. Iki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Ken nyuwun donga ngusir Demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir Demit ming tembunge Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi anggrana jim setan. Kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Wis. Ana mangkat. Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Iya Gong, yuk. Yo, si aku ngapal kese. Yo, Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ayo Gong, ayo. Teguh. Aduh. Terus. Udah nese nggak? Iya toh. Aku udah apa leh? Teguh Yuwono slamet. Pokoknya ini ngapal kayak gini Teguh, ngomongin Yuwono terus ngomongin Slamet Slamet cukup saring Gusti. Oh iya Teguh, Yuwono, Slamet Slamet cukup saring Gusti. Teguh, Yuwono, Slamet Slamet cukup saring Teguh. Waduh Yuwono, walah Teguh, Yuwono nenggone slamet slamet ngampiri Yuwono. Angel tenan iki slamet ngampiri Yuwono ngejak Prastini. Angel tenan iki pokoke dhewe kudu gareng meneh di gareng gareng rasa dijak aku ndak ngisir. Oh iya ayo ndi wong Karang Kadempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Diar mandi bapake. Ayo Gong aku wis entuk siji. Yuwono. Wah, jan ora bener-bener iki, Mang. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti ah modar. Apal saiki. La la la. Hai. Hai. Ojo. Medani tenan iki. Teguh Yuwono. Aduh.
Buwono Slamet. Slamet utang Teguh. Teguh. Teguh Buwono Slamet. Slamet saka kersane Gusti. Teguh Buwono Slamet. Slamet kersane ning Buwono nanggone Teguh. Piye, Gong? Aku rapal. Teguh Buwono Slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Buwono Slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Buwono Slamet, slamet saka kersane Gusti. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Buwono Slamet. Ya aku. Oh, kaya demit e bokongmu. Gong glegong. Glegong demit gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Buwono Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Weh. Pinokio. Teguh Buwono Slamet. Slamet saka kersaning Buwono Slamet. Slamet saka kersaning Teguh Buwono. Cak kok ora ego ora. Teguh Buwono. Dian. Tak cokot ta, Reng? Heeh. Ketegelen. Tak cokot diase ora. Pancat pun dah jebol molone. Aku kan jaluk Semar liane ah kangenan ning apalke aku. Ora jaluk liane. Teguh Buwono. Oh bapak. Sopo-sopo Ardi rapali sopo-sopo Ardi rapali. Paliane Pak. Liane Teguh Buwono angel tenan asli. Tenan, Pak. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora jadi, cing ciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciripit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Dak. Ora apa-apa ya? Ini. Mau jaluk bapak piye? Dinae kajate ora dadi aku krungu kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciribit. Ha iya. Piye balen ono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing cirilit. Cing ciribit. Cing trisilit. Lambe iki nek lambe elek sok nek ngandian. Lambelek salah apa? Salah cinciripit cincirip ah oh ha, ha, ha. Aku mau cincirisirip ya kajate ura dadi kajate ura dadi kajate ura dadi kajate cinciripit gula batu kejepit wah ampuh iki truk
Iki matine nganggo kajak-kajak e. Ayo bapak nek ngekek iki mesti ampuh kok yo. Nah yo yo. Ana minggat ana. Teguh Yuwono selamat, selamat sekon. Teguh Yuwono selamat, selamat sekon. Teguh Yuwono selamat, selamat. Gong, iki bagianmu le. Udus, pawang ulo. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Piye kok? Ama aku, ama aku, adi cekal rakenang eh, lihe. Kajate ora dadi, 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 kajate ora dadi. Petro Rene ndongan iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apik. Lho, apik. Aja dadi ndongani. Eh semen ngene iki wae. Oh jeneng demit kok. Kuwi iki demit dong medeni kok ya ngono kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Reng. Kok nek nganti iki ilang, kobong mati ku tak ajar. Biar tak apa gitu, harus tak ngu. Warding ora. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kowe ngapa ya kalau menjenge munggah medeni? Melayu aku. Aku haus. Haus yo apa ora? Kajate ora dadi, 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 kajate ora dadi. Woi, dan reng, reng aslinya demite udu iki. Handi, nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Ajar das lu kowe. Endi? Kowe lah. Piye kowe bungah to? Bungah aku. Garang iki sing ora cocok tuwekan ora. Gong. Saki ya, Gong. Aku jane melas lho, Bro. Demit koyo ngene aku sok melas. Yo, iki yo ora disanak, ora dikadang. Senengane godho karo menungso, ngono to, apa ya kowe mentala? Iki ijen tanpa ruang lho, Gong. Ora duwe dulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rono kok iso pas, Tru. Ayo mesake kok ya. Mbok ya wis saiki rasane di ngapura ngono lho. Supaya awake dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e.
Bagong ini nekat ora. Greget tenaku. Ih. Rasane kaya kepiye ana? Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Ngapa, Gong? Dan, balane betahe Durga ana sing nggawa meriem, Bro. Siap menembakkan. Yo ngeri to. Bodoh. Ayo ora krasa tetep tetep empuk. Waduh. Wah, dengkol e. Anak-anak aneh panjen seneng aneh dong. Konversi idemit kok malah udus. Imam iman lahir batin suci ora bakal kegudo dini ngopo wae. Semar kiwis tua, Semar kiwis menek. Ora bakal. Eh, seorang kurang zaman nom-nom aku bisa. Enak orang wong tua tak keplandase. Wong gaya yang liwat kok karo tangan ini jawil ini. Waku ora. Dawuh Kyai. Ora. Jancane ngopo to? Oh, iki wis cinadang. Dadi dewaning panggudha, pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ganggiri gudha marang titah. Ingkang wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sanggeaning para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jin setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ning jana loka. Elinga yen to sapirangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguasaning Gusti. Jim setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suksukan rasane. Aja nganti kowe ora arek marang kamardikaning menungso. Namung pengen madosaken tedo baju barat ingkang dipun arah menyipun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku wae piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira baju barat mungkin do seger ngombe getihku, warek mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok bali nek do mendem, nek do mudar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Ketoke pancen aku kuwi, pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, getihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek mangan sing apik-apik, aja ndudul kampurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring aku nesu, tak kumbala geni dadi apa kowe sak wadyabalamu. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit.
Kabupaten Prayitno Semurires. Semurires eko pelek titi yoni kondo yoni. Titiyoni kondo yoni. Sino lo ngatur ke panuwun giten, yo kayak orang dadi ngopo, panjen dadi kewajiban kulan poro putro kabe, kudu kabe tentrem karang kadempel, engge matur sembanuun, nolo gareng Petro Bagong, kowe pancen wong wong sing mempeng, kowe bisa ngayomi marang kawulo karang kadempel, engge pak, pengestri pun bapak, engge pak, pengestri pun bapak, engge pak, pengestri pun bapak semar. Sedaya sampun ketinggal terentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kondo karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Glugong, gek maju. Lah iki didadekke wong penting karo bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Truk. Kayangan ngendi, Truk? Ah iso kono, dhuwur kono aduh. Sagora. Siap. Wani tekan kono, wancun. Nek wani kowe nembungo Bathara Guru adiku si Manik Moyo. Nek karang kadempel butuh winih. Ya kuwi pelemper tangga jiwa lan winih jambu Diponirmala. Munggah njaluk Bathara Guru. Nek Bathara Guru ra entuk omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakange Bathara Guru, aku ki Sanghyang Ismaya kae Manik Moyo. Tejo Moyo ki tago kae. Nah aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, umpama Bathara Guru ora menehke piye ya? Sak karemu tak paringi purba wasesa. Tenan? Iya. Bagong yen malegang legong ngelingono putrane sang bojo gati. Suluk ya ngawur Bagong. Ora ana suluan Bagong kok tak gawe ana. Engko ming mangelingono mangelingono. Ayo pokoke anggere mangelingono ra wis beres ya iya. Pun ngoten Pak kula nyuwun pamit tambang semetu. Pengestu, pengestu. Ya sing ati-ati. Eh Truk, aku arep gleleng Truk. Ya. Munggah kayangan aku ngerti dalane apa? Udah. Aku wani ngono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah gunung Himawan utawa gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok, pucuke tembus langit. Kono kuwi mapane kayangan. Kuwi nek kepleset sithik ngono wah glundung modar. Kok ado to, Pak? Wancen kudu ngono mengkari sago ora. Kowe tak duto neng kayangan. Wis sah iki lakone. Wis diduto dening Bapak Semar. Tak anteni balimu nggawa winih jambu Diponirmala karo winih pelem pertangga jiwa. Alah mung diganti winih. Biasane kembang to Pak. Ora sok badar iki koyo ngono kuwi. Kok ndak do ngerti. Oh nggih ngestakken dawuh. Nyuwun pamit Pak Bidal dinten menika. Wis ya Reng. Engko gara-gara kerangku aku sih. Waduh. Anjuk piye teneh ora ana sing anu nyebar pil KB toto limite. Ya Truk aku tak makasih ya Truk. Heeh. Hati-hati ya, Gong. Heeh. Ndelok entar sing ora nyuwun pamit nggih. Ya sing hati-hati, Gong. Pokoke yang grono gunung tulisane gunung Himalaya kuwi munggah tekan kayangan. Siap.
ini dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho kok ora sembarangan munggahi gunung. Nggih. Kula nekat kok wong. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Ndara. Iya, sing ati-ati. Wis ya, Pak. Iya. Nek Bathara Guru ra meneke, sak karepmu arep piye-piye sak karepmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gileleng iki. Wis ya, Reng. Heeh, wis kepenyang kono cerewet wae ora. Wis ya, Ndara. Ya, wis tak sangoni Pujo Basuki. Basuki ngadi piro? Udu. Njaluk pamit coba. Iya, wis gek wis kono. Iki ra disangoni blas lho piye iki? Mengarep dikongkone kok dadak njaluk sangu kayangan kira ana wong dodol. Menyao. Nggih, nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah. Om Mastunama Sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Narada. Kakang Kanika Putra. Bandreng lareng adik. Kakang Narada, punapi? Kenging menapa pendak-pendak Kakang Narada kula timbali teko paring dawuh ing mekaten. Bandreng lareng menika tegesipun sapi. Dados atur kula menika punapi ngaten lho, Di. Mekaten Kakang. Inggih. Sarawujeng andika Kakang Kanika Putra. Wonten ing Bali Marti Kundo Manik sami katuran karaharjan Kakang. Ah inggih tansah pinangane kawidadan ing sami kula sawanipun ingkang raka ing sithik pangdalutan. Tansah manggih yuwana niskala namung kemarang kula ngaturaken budi astawanipun ingkang raka kunjuk ngarsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula tampi kula pun dinggo jimat paripe Kakang. Mboten langkung kasekti cakno anggen jengan dika lenggah. Ainge sampun mboten kirang prayogi Indro wonten timbalan. Prayoga nunggulira ngadhep ngarsa ulun Bathara Indro. Ibu kulun sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabian tulung ngarsa paduka ingkang dipu kulun. Kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pabuktinipun ingkang putra kunjuk. Iya. Bathara Indro luntung pakarya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu lan tumrap marang jeneng para kula Bathara Indra. Lha mendhinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Kakang Resi. Menapa to darunanipun dene wonten hawa panas ingkang sumundhul wonten ing awiyat akarya goreh ora ngaing para Jawata miwah para widodara widodari. Menawi Kakang Narada mangertos menika saking dayanipun menapa Kakang? Perkencang lari dayang pak pong bu bolong kali jodoh sapa sing gawe kegilapan menapa Adi Pramesti Bathara Guru menika dados dewaning para dewa nalindraning para Jawata teken dadak dangu dateng roko ing sithik pangdalutan sampun malih to wujudipun titah swantah nadyan kutu-kutu walang atoga jinaring wonten ing pangwaos paduka Kakang Resi punapi kula menika nalindranipun para Jawata nanging Kakang Narada menika kami tuaning kayangan kula mboten wantun nglangkungi dhateng wasesaning pujangga ing kayangan. Ah cara iki menawi paduka dipunawuhi Bathara Guru paring dawuh kemekaten ingkang raka dia munjuk atur mugi pareng hamba barono dhateng rayipun Manikmaya Kakang gara-gara ing dumadi wonten ing kayangan menika estripun sakawit kula sampun nilingaken paningal. Ewa dene dugi sepriki dereng ketingal menapa to sababipun dereng wonten gara-gara ing sumundhul wonten ing ngawiyat menawi wonten lemah sangar kayu aing nyatanipun jagat menika sampun boten wonten lemah sangar kayu aing menawi wonten pandhita tapa ing gentur tapanipun saengga kekiyatanipun sumundhul wonten ing ngawiyat menika ugi boten wonten menapa wonten satra ingkang nglerehaken dhateng kasatyanipun tumuli madhep brahmana menika ugi boten wonten langkung-langkung menawi wonten satu giling titah ingkang wantun kungkuli dateng panguwasipun para Jawata menika ugi mboten wonten mekaten Kakang. Inggih. Mila ingkang saking menika ngeroko Gusti pangdalutan kemawon bingung menika sababipun menapa teka wonten hawa bentar ing kados mekaten menika. Malah ingkang ngeroko nyuwun dawuh saking paduka Adi Pramesti Bathara Guru mbok menawi Adi Pramesti Bathara Guru mangertosi menapa to sababipun gara-gara kayangan menika kala wau Di. Kakang Rodo Bloko Suto nadyan ingkang rayipun Manikmaya mboten mangertosi
Goro-goro mereka dumados saking menopo lan jalaranipun menopo miwah tuk sumberipun saking pundi kula ugi mboten mangertosi kakang. Blengking saking menika dinten sak mangke nanging kula pitados sak mangke Gusti tartemtu badhe paring pitedah sinten ingkang damel goro-goro ingkang ngantos sumundul wonten ing awiyat menika kala wau kakang Rodo. Andhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susuh angin susuh angin ngendi ngone kumarenggeng pirembaganipun para Jawa tumadaning Bali Mardi Kundo Manik nalika semanten Iwang Pikulun Manik Moyo miwah Iwang Pikulun Narado sami-sami datan mangertosi apa to kang dadi darumane dene wonten hawa benter ingkang sumundul wonten ing ngantariksa dadha sakule mangke alok ing para jawate ingkang samyang gantung sibo lamun ana titah ingkang wantun minggah wonten ing kayuwangan dadan sanes kejawen mung kulo ra bagong ing wantun mancak ponconiti minggah bali marjuku domani akarya kagiat kang samyang mulat